Wes. Yo, langsung ya. Terima kasih. Terima kasih. Niki Pak Mundut saking Mbah Lurah dipinangkani. Dipinangkani di Mbah Lurah ini, Mas. Oke. Sampe nang karo Mbah Lurah. Takok aku Mbah Lurah sing ndi? Ndi? Loh, Mbah Lurah. Oh. Oleh diketok tanganmu. Lah Anda pasor sopan santun lah ini. Wes to. Untung lagi mau gawe daleman lo, Mas. Cincinnya yuk. Ayo, cincin nih. Ken, tapi sing apik ora usah nggih daleman yo ya. Heeh, ben ra diinjem dalemane. Kok kelawaran. Piye maksudte? Ben ra diinjem. Ben ndak suwi. Titike ya tapi. Titike lho, alah suwi-suwi kok. Rada masuk angin. Heh, ora tak. Alah kok sisut. Lho kok kan mekakeh mangan gitu. Heh, tok nang kok lek garing lek lentek dhewe. Apane? Angine kuwi mong lho. Yo. Yo. Ayo, Pak. Surah. Yeah.
Nduk di anu sih. Ya njajal piye. Mosok cantong yo ngene iki mang kok. Yo ngono kuwi. Njajal piye contone piye ndang. Ayo. Lah iya njajal iki apa? Contone. Oh ora ngono elek elek. Elek nggih. Elek. Saiki contone bapak, contone. Aku ora ngomongi ya. Heh, elek yo Pak contone yo Pak yo. Ora. Aku ora ngomongi ngono, Mang. Aku ora nek peneri to, Mas. Ora. Lah jan bengi iki nggih mek-mekan. Heeh. Niki kan sepeda malih nggih koprole. Nggih. Anu sing apik ngono lho, Nduk, aja mlundung-mlundung. Ndak apa-apa ya. Alah gampang Mbak Lurah 800. Tos. Tambahin nek. Sumpah demi Allah. Duit sing gowo Mbak Lurah iki mang wis. Wis. Aduh. Yo kok ditonyo tenan to, Bitan. Bacot cangkemmu lho, Ken. Luwar lho, Dik. Mateng ngono. Ya, Ken. Oh yo, kok kene, kok kene. Dangdange kene dangdange. Awake dhewe dadi pager, Mas. Nyapok. Hei. Yalah. Wah, lek ceblok. Oh, anu ndak. Apa kebateran iki dipancal sampe ceblok ora apa-apa. Pak iki jeru lho, Pak. Ora apa-apa. Ati kok gak ndak kowe nak. Eh, kotake lebone sing jane. Rana. Nyatu yo semangat, nyatu yo 800. Bayangno to 800 iki nyambut gawe sedino apa gringgingan. 800 iki kan. Oh nggih. Anu Mbah Lurah sing ngendang yo kuwesel jereke yogane. Aku ki yo mek golekne cacah lek aku ora tak butuh. Si to, Mas. Hei. Ora perlu disangoni tapi ki yo patese ngono lho. Hei. Nggih, iki piye karepe iki piye? Niki sinten, Mbah? Oh. Gak gelem. Mbah Lurah. Oh, Mbah Lurah jak ngene. Payo, Mbah Lurah jak ngene. Lah piye ten, Nduk? Mbah, pripun, Mbah? Oh. Niki tebih napa celak? Waduh. Berarti rada kandel. Rada kandel, Mbah. Kandel iki pira? 5. 500. Berarti gue karek nanggepi tambahin 600. Siji. Siji. Ditung. Loro. Demi tak yuk titen duit ya matanya. Telu. Ini matanya yuk titen. Gulung sih, gue tak tambahi. Kira. Gue kurang loro. No. Kok yuk apa tau hitung-hitung demi teh? Lah yuk kan gulung sih. Masa demi Afrika iso ngerti hitung-hitung asli jilo. Iso. Demi Afrika. Lah yuk. Lima tiga telu yuk kurang loro ngarani yuk pas. Demi Afrika iso. Kurang sih ya. Kurang satu. Wes, piro ditung sih no? Ditung sih. Ditung sih. Kurang piro? Damet Afrika kurang sitok ya ngerti ya. Jiro. Telu papat. Enam. Wah kakean sitok, nu kakean sitok tak buat nih. Pak Samirin. Ora. Oh kurang sih. Ojo aku peti mati mbah. Lah jadi piro? Afrika kok yang ngerti. Bikin nih wes. Ya. Oh salaman. Oh demi teh bener. Hei Mbah Lurah, tuh hei tukang gong kasupan Mbah. Belurah gak mau salimi. Walah kurang dinggep. Hei Belurah salimi. Nah. Hei tukang gong kasupan. Gila. Belurah salim. Hapus ya. Nah. Yeah, nah. Yeah. Salim. Hei. Mbah. Kabeh sangitan, sangitan dong.
Hei, Dok, karo tukang padang kalau saling ngono. Heh, heh, aja sik, tak glekne tambah sik, Mbah, meneng ae. Niki kan mang 2012, Mbah, niki. Nah, niki, Mbah. Nggih. Lah, nggih. Wonge teko. Wonge teko. Wah. Kulo jeneng, Mbah. Oh, didup kan, sitok-sitok kan. Ya, ampun lah. Mbah, titik karo duwit to ae. Bone kene. Tak jipono gak bahaya ta lek ning kene. Oh, ala, nek aku tak yes. Dibuat kan. Wes, Mbah, mulai karepmu ra karep. Wes, mulai. Hei, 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 hei. Pas. Iya. Wes. Lah kok mangan telo? Eh, demit Afrika mangane telo doyan. Iki demit apa buta? Lah panganane telo iki. Ya ampun. Jenenge demit ya sapa ta? Umang duk demit iki. Ora. Berarti Mbah Lurah mau. Kuwi gaya-gaya dadi. Walah, Pak Kapolsek Banyu. Ngomongi. Bedil ya, Pak, suwen iki. Anu, Pak. Nggih. Kan kecek mawon. Walah, dadi to. Eh, kowe gak ilmu ngene. Telane enak, sumpah. Eh, kok penak ya dagel ngene iki meh. Mek koplo jiro 12 nek 800 iki. Ya ngawakmu lho, ngawakmu. Dadi yo kowe. Ketok iki ndak penak golek babakan. Ora. Lek iki mangan to Afrika. Heeh. Lah aku di oleh 600. Kowe kok India oleh wakeh. India. Heeh. Ya kan ya. Oh alah Tamil to. Ya, kok enak no sih. Telo apa iki? Telo kasih. Telo godhog. Heeh. Enak ya. Mosok panas. Ndi lho. Wah, panas kok. Panas Pak. Heh, panas Pak. Heh, tilake cacat. Wah, panas. Heh, padahal yo ora. Heh, ora panas. Ye, ora panas. Ye, ora panas. Pun gak ganggu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih ya. Buat masyarakat yang ada di sini, tentunya Bapak Lurah dan Ibu Lurah, Bapak yang pakai hem kotak-kotak. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Iki engke jare Pak Kapolsek kon ngedum engke dhuwit 300 nyatus-nyatus ngono. Didum sapa? Didum bapak ibuku maksudnya. Kowe. Bapak ibu kok Pak aku to, Pak? Wo yo padha ae lho kan aku nambang lho kan aku. Sakne kene po. Apa mau saya entukne lho, Bel? Oh iya, nyo iki mien sing, Dok. Niki anu jam. Oh, kuwi racun ae. Ndang benen. Racun. Banyu putih iki. Oh, wis sindene sitok kaya mangan nek katon ora kesel to yu. Ya wis ngono kuwi sefrekuensi. Lah yo. Eh, tilake iki kene kok enak kok, Pak. Jajal. Jajal ora. Among kok kuwi bar mangan jengkol. Ya, ora usah samu urusan. Rasane jero ati. Ora. Heeh. Wis entekno. Kok yo ngerti lho lek gundaku kuwi. Ora. Gilane mah sampe tak ombe neh lho kuwi. Walah kok tak bukane nduk mburi sik. Yo nembang sing apik. Mah, wis bar. Lho, Mbah, niki penutup nembang ya, Mbah. Satu lagu ya, Mbah. Satu lagu lagi. Duet ya. Yo, anu. Mas delokan lho rambut kok kaya ngene ya. Mahadewi. Jeluke apa kuwi? Cinta tak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan. Oke. Yo. Dul gedhi. Dari Mahadewi dan juga dia suara. Terima kasih. Lho, anu gedalmu ning mikku. Oh, ala padahal wis tak kerok lho. Gilani. Aku yuk nanya penerai wedaan di sevima tak ganti wadah jadi elek. Terus no.